warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng siang, sugeng sonten lan sugeng dalu para pamirsa. Aku Ratih Puspawardhani, nomor absen 28 saka kelas 10A, arep nyritakake salah sawijining paraga wayang saka carita Bharatayuda kang duweni jeneng Dewi Sembadra. Ing video iki aku arep nyritakake saidik kuripane Dewi Sembadra, watake kang becik lan watake kang ala. Monggo disimak. Dewi Sembadra iku putrine Prabu Basudewa, ratu ing Mandura. Dewi Sembadra nduweni loro dulur lanang, yaiku Prabu Baladewa lan uga Prabu Kresna. Dewi Sembadra iku garwane Raden Arjuna, putrane Pandhu kang kaping 3. Saka nenikahan kuwi, Dewi Sembadra lan Arjuna nduweni anak kang jenenge Abimanyu. Wektu isih cilik, Dewi Sembadra diarani Rara Ireng amarga biyen rupane ala lan ireng. Sakwise Dewi Sembadra gedhe, dheweke dadi wong wadon kang ayu banget rupane. Dheweke dadi ayu banget amarga salah sawijining widodari yaiku Dewi Sri nitis marang dheweke. Awit saka rupane kang ayu banget iku, dheweke dadi bakal omongane wong-wong lanang. Akeh wong lanang kang kepingin ngelamar Dewi Sembadra. Nanging takdir mihak marang Arjuna. Dewi Sembadra luwih milih rabi karo putra panengah Pandhawa iku. Sakwise rabi karo Arjuna, dheweke urip ayem lan tentrem bareng Arjuna. Kajaba kuwi, isih ana wong lanang kang ora gelem nrimo takdire Dewi Sembadra karo Arjuna. Wong kasebut yaiku Burisrawa. Burisrawa duweni niat arep nyulik Sembadra. Kanthi tekad kang kuat, dheweke nyegat Sembadra nalika Sembadra arep adus tengah wengi. Dewi Sembadra dirayu-rayu karo Burisrawa supaya gelem rabi karo dheweke. Sembadra isih tetep ora gelem. Dheweke ora gelem rabi karo Burisrawa. Burisrawa akhire nesu, banjur ngetokake kerise. Dewi Sembadra banjur nyerbu marang keris kasebut. Keris iku nancep ing dodone Dewi Sembadra. Sabanjure iku, Dewi Sembadra seda sanalika. Ing carita Sembadra Larung diceritakake sakwise Dewi Sembadra seda, Prabu Kresna mutusake Sembadra dilarung ing Bengawan Silugangga. Antareja, putrane Werkudara kang metu saka bumi, ndelok kunarpane Dewi Sembadra. Banjur Antareja nguripna maneh kunarpane Dewi Sembadra. Gatotkaca kang ngawal saka adoh-adohan nesu menawa ngerti ana sing nyedhaki kunarpane Dewi Sembadra. Gatotkaca lan Antareja uga sempet perang. Banjur Dewi Sembadra ngandhani yen Gatotkaca lan Antareja iku isih sadulur. Sakwise iku, Gatotkaca lan Antareja rukun maneh banjur bali menyang Madukara karo Dewi Sembadra. Dewi Sembadra nduweni pirang-pirang watak kang becik, yaiku dheweke setya banget marang Arjuna, sabar lan alus tata wicarane. Kasetyane Dewi Sembadra marang Arjuna katon nalika Arjuna lan dulur-dulure nglakoni hukuman 13 taun. Dewi Sembadra setya ngenteni baline Arjuna lan ora noleh menyang liyane. Nalika Dewi Sembadra nesu, dheweke isih tetep mesem. Ing sawijining dina, Sembadra uga tau ngamuk ora karuan amarga kaluputane Arjuna. Nanging tembung-tembung kang diaturake isih tetap alus. Amarga dheweke iku uga manungsa, dheweke uga nduweni watak kang kurang becik. Dheweke cepet banget anggone mutusake putusan. Nalika Dewi Sembadra dicegat, dheweke ora mikir-mikir dhisik sadurunge nyerbu kerise Burisrawa. Amarga ora mikir sadurunge mutusake putusan, dheweke akhire seda. Semono wae kang iso tak critakake. Nyuwun pangapunten menawa ana tumindak utawa tata wicaraku kang kurang kepenak ing ati. Matur nuwun wis delok video iki nganti pungkasan. Muga-muga apa sing wis tak sampekno ana paedahe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.